Yen awake dhewe iki ora butuhke bondo donya iki ora butuhke. Mergo ing kayangan iki wis ana. Mung aku nagih tresnamu kuwi aja mbok blenjani lho ya. Mboten. Engko aku bakal matur. Kuwi menika lair Bagong tresno kalian panjenengan, Kakang. Tenan. Kamila menika manggenipun menawi badhe matur sareng-sareng kalian kula. Aku dikancani ya. Ben aku ra wedi. Padha kas. Yo kene. Kowe wani nepalani marang. Podho-podho Betara ning kayangan. Ngerti yo? Yen mencari Sri calon garwaku. Sampeyan kuwi aja kaya wara. Nek Betari Sri iki calon garwaku, mergo wis nelakake Tresna marang aku. Nek Badhok Basu aja ngimpi sampean Betara lho. Ayo wis ngerti. Sri Sadono, rupamu bagus, ganteng, pitejo. Akeh petari sing padha seneng karo. Ning mung siji iki aja nganti mbok jaluk si Dewi Sri. Yen nganti kowe tumindak cara mentah, aja takon dosa. Badhok Basu. Katresnan kuwi ora nyawang sapa wae. Ora jalma, ora dewa, nek duwe rasa tresna bakal tinemu. Mergo tresna kuwi paringane Gusti. Mergo katresnan kuwi kagunganing Betara ya. Kaya ngono. Ning tak jalan kanthi banget. Perkara Betari Sri aja mbok bacutke. Tak tampa omongmu ning rembugan dhisik. Badhok Basu. Nek Dewi Sri duwe rasa tresna karo kowe, aku bakal mundur. Coba ditarik. Sri. Kakang Betara Basu. Kira-kira yang kowe tak pek bojo piye? Aku. Ya sak durunge njaluk ngapura ya Kakang Betara. Aku wis tresno karo Kakang Sri Sadono. Mula kuwi ya Kakang, aku njaluk ngapura. Aku ora bisa nampa katresnanmu. Sawangan sing tenan. Ake muro Betari sing ayu-ayu kasulistianing warni ping padha tresna marang aku moh mung betek sing tak tresnani sliramu Badhok Basu. Mergo Betari liyane iki wedi karo sampean. Wujudmu iyu ta ora seksa. Nek diketak mesti do wedi kabeh. Mung Dewi Sri sing wani mbelekke rembug sampean. Sun kali banget. Kowe sumingiro. Yen kowe ora kepikir apa kudu nyingkir iki mereka. Aku taun gawene bakal dadi pepalang Badhok Basu. Yen kowe pepalang yen papan kene. Sing kudu mati kowe apa? Ayo. Badhok Basu. Panjenengan kuwi urung dadi bojoku wae tumindakmu wis kasar kaya ngono. Apa maneh yen aku dadi garwane? Jek sampean kuwi tumindake kasar saben dinane. Kakang Betara Badhok Basu. Aku ora bisa nampa katresnani. Lan wae golek Betari liyane. Isih akeh sing ayu-ayu. Oh, sirah
Kakak. Padari Sri. Apa, Kak? Umpung dulu macut. Sri Sadono ncet soko Paman Sari. Saiki garing. Garing kowe. Manungsa kowe tak wek bojo. Kakang Bathara Basu. Tak karo Sayu, eh. Aku arep wek bojo. Kakang, sepisan maneh. Aku ora bisa nampa katresnanmu. Awet aku tresno karo Sri Sadono. Hei! Aku ora tresno karo sampean. Kanjeng Ibu. Iki kala wau kula menika kalian sedaya para betari menika. Kene. Nggih. Dumadakan menika Kakang Bathara Badhok Basu menika rawuh wonten ing papan menika, Ibu. Ya, Mbak pun menika nirakaken tresna kalian kula. Oh, mula kok kelincutan terus bablas ora nemoni aku. Ora nyapa marang aku. Saiki ngene yo. Lah nggih kula menika mboten purun. Yo aku ngerti wong kowe yo duwe katresnan. Iki saiki katimbang mengko ing tayangan kene dadi Suloyo ora becik. Kowe Ibu, Gombak. Iya, ora ijen. Kae tak kancane Bathari Gombak Kuncung. Wonten nganu gawean. Ana gawean. Iki lho nyelametake karo Bathari Sri. Lah carane nyelametke kula medhun ana ing Ngarcapada. Tumurun wonten Ngarcapada lajeng ya iki mengko golek urip piye carane kowe bisa slamet. Oh, nggih. Monggo Ibu Bathari. Ayo kula pepisan kalian panjenengan Ibu. Ora apa-apa tak jampangi sira kaduwan. Sendene rasa katresnan berapa kali sulung. Kang Bathara Badhok Basu. Hijri. Panjenengan kok arep ngoya apa ya ngopo Kakang? Aku tetep mugo ora bisa. Ladeni sampean. Propiran. Ora bisa Kakang. Wis tresno kebacut marang kowe. Wong sing ketaman turi dasmore iki kaya ngene iki, Hijri. Semono ku aku wis duweni katresnan karo Sri Sadono. Manilar tembaya Bathari Sri ditampani dening abdine jenenge Gombak dadi anane alang-alang hei rejo ing jaman sok alang-alang iki kena kanggo urip. Thank you.
Badok Bagus. Dan aku yen sapa sing ora manut marang karepe Badhek Basu ya ku dadi pepalangku kono tak pateni. Lha nanti ora genah kok. Bathara kok temindake kaya ngono. Dondo piye? Siapa? Ora ngono kok. Ora weruh. Bathari Sri. Ora keteng sak propriane tambahan rengkak. Kresna ngono aku. Aku ora bisa. Yen pancen ora gelem. Apa kakan taman lar tembayan. Hoi. Mani piandel artembaya untung dadi suketeki yo rejo jaman kena kanggo urip dunganing pura kawula.